lenging driya mangu mangun kung kang Tuhan rimang lerena tanpa kaning yen tang tulus mangko sandya utama mangkono ta sang nata mudha wis nyohalon-halon hangrepo berkencang pak pong buk bolong ti negara wong kali codhe sapa sing gawe nangka bosok kemropyok ya mung kari betone Ramadi Empu Ramadi kula inggih Bukulun kula wonten dawuh kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugya awit apa mandhap dawuh saka Pukulun Sang Hyang Pramesti Bathara Guru dina iki mapane ana ing dina stupaing supaya Empu Ramadi gawe kegaman lur inggih kula sampun nyawisaken brandunipun brandune apa wesi pularasani wesi mangangkang wesi balitung miwah wesi braja guna bagus nanging ger sumurupa sing mbok gawe dudu wujuding gegaman lelandhep dudu pedhang klewang dudu keris tumbak panah pasir ananging wujuding gamelan ya ingkung mengkone penconing gamelan kuwi digawe saka kencana utawa emas lan mangko bakal denarani gangsa kencana lur inggih Bukulun yen kaya mangkono aja dadak kesuwen ya ngger awit iki dina kang prayoga budal dina iki gawe wujuding gamelan gangsa kencana lho inggih estaken dawuh Bukulun
suharep Tata Pitana bebuka parwakaning carita caritanira Carma caritane kang nggringgit Purwa ingkang cinorek rineka jalma jamanira kang para wali sanga mangulah ring agama apa to agama tegese agemaning budi luhur kelir ginelar imbane jagat saisine gelare awarna putih-putih kang mengku werdi suci tegese datan kalih pitonaning dedosan blencong ibarat oboring jagat surya candra tuwin miwah karatiba kekedha keprak imbane kegrentenging jantung larasing gendhing kang minangka pepeling angrumpaka purwakaning carita arengge ingkang cinerita lah punika gumelaripun kayuwangan jonggring saloka ya ing papar warna ya ing arga dumilah yen to panaratu ing maraca padha ginuwung-guwung kuwasane dene minangka bathara ing jagat ingkang wenang hamurba tuwin wenang hamisesa saendhenging rat awisik Sanjwang Nilakanta Sanjwang Sidhi Jatiwasesa Sanjwang Suksmanasa Sanjwang Pramesti Guru ya Bathara Guru teka kaya mangkono risang Pramesti Guru angrangsung sugata apa to sugataning brabangsa cahya gedhang mas getebok swasa lombok terong kang isi mutiara pelemper tangga jiwa tuwin jambu dipa nirmala kadhep sangyaning para jawata nenggih kamituwaning para dewa wisik Sanjwang Narada pamungkasing pasebat anenggih jawata saking kaendran wisik Sanjwang Bathara Indra tebak amblapar sangyaning para dewa tembene kaya samudra anggrok mungguing daratan lamat-lamat kapireng swaraning gongsa Kyai Lur Kananta gamelan piandeling para dewa teka kaya ta mangkono wijiling pangandika kang dereng kawijiling lesan lang-langing driya mangu-mangu mangun kungkang Tuhan rimang ong ler no tanpa kahane yen tantulusa mengku ya utama
wilahi mangarsa manik moyo sidam sekaring bawana langgeng kakang kaneka putra kakang sarawuh paduka kakang keparenga kula ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sandhap pepodo paduka kakang kaneka putra ingkang katemben rawuh. Nggih Yayi, berkencong Pak Pong. Warudaya tinegara wong kali codhe sapa sing gawe? Kedung gawok ngidul iline nangka bosok kemrobyok ya mung kari betone. Pambagya panakramanipun Yayi Adi Pramesti Bathara Guru sampun pun Kakang tampi Yayi dadosaken bombong. Manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Pangestunipun Kakang mugi dumawa dumateng Yayi Adi Sang Hyang Jagat Pratingga nggih katampi dadosa jimat paribih. Pukulun kula ngaturaken pangabekti dumateng Pukulun Naradon. Ya Indra. Wis tak tampa pangestu kuwae tampanana ya Indra. Kakang nggih. Hawa sumundeling ngawiyat menika ingkang jalari menapa? Menawi saking pamanggihipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal menika mawarni-warni umpami ata wonten ing titah ingkang nglangkungi dhateng panguwasipun wonten titah ingkang gumawantun teteki tarak brata anggayuh wahyu menika saged ndadosaken sumuk sumundeling ngawiyat Yayi Kakang nggih ingkang rayi Pramesti Guru badhe matedhaken wujuding wahyu gangsa kencana nggih menika sampun dipun damel wonten besalenipun Empu Aramadi. Mekaten Kakang. Lho nggih Yayi. Teka kaya mangkono. Bebasan wong Inangana dereng abrit keca dereng nglesi Bantala. Pating kriyet. Lawang sela metangkep ambikak. Dadosaken geger para dewa. Praptaning Hyang Bathari Pramoni ya Bathari Durga kaget kang padha mulat.